Mega suara campur sangat Jawa Raya. Pak Ditoto, selamat malam Pak Ditoto. Teman dari Media Production, terima kasih. Motor Usul, selamat bertugas. Terima kasih untuk STA Audio. Diaturi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Orang jawab ke piye? Mari untune loro lho Mas. Lek jawab langsung Bojone untuk bojo. dijawab. Nanti bojo. Lek jawab langsung untuk bojo. Anjir. Diaturi menapa riyen Mas? Monggo terserah panjenengan, monggo. Tak aturi tali tresno riyen nggih. Kagem sopene sepuh sedaya masyarakat tamu undangan khusus kagem panjenengan sedaya dalu menika diawali wonten kan Ibu Waranggono ingkang pun Mas Udin selamat malam Mas. Nggih. Pak Hajiratno selamat malam, terima kasih Bos. Aku apa ngebur aja deh. Pas kene kene kok tak ngebur ya. Juragan bor iki Mas dari PLTU Sekuping matur suwun. Dibawani riyen ya Mas. Nggih, monggo. Mas Udi. Tali tresno kidung tresno ing kinanti kinanti leres asmara kekatinali tali tresno jampi kapanggesi manis. Monggo langgamipun Mas. Tali Trisno Mega suara campur Campur sari sari. Media Production dan Audio Profesor Warna Durian Serut Sugeng Dalu Sugeng Lelegan Somirsanya Lanmi dan Katakan Belosa Konsol. Tali tresno jroning rasa was
sithik. Ora usah suwe-suwe. Soalnya gue Lanjut ketinggalan ya? bis. Yo, bacot ke yo. Mlaku ngitan belingun tresno tenan jati gawe guyon Jadi kawe kuyon. bulan tengah wengi tresno tenan nganti tekan pati sugeng dalu Mbah Jumar. Pak Modin, selamat malam juga. Saya tamu dan saking Bapak Mugati, Bapak Usaha, Ibu Hati, terima kasih matur nuwun. Yo. Tali tresno jroning rasa awas ngiket Eh. Mesti mandek ya. Mas Udin, sugeng dalu ya Mas. Aja mulai Din, apa pindah intine? Aja dingkrok wae ta Mas. Oke, wayahe wong digawe. Wayahe pilek, awak greges komplit iki. Pokoke disyukuri. Disyukuri kabeh. wae, Mas. Ya, ora apa-apa. Oke, bajotke Mbak Yu ya. Mlaku ngitan bali. Tresno tenan, jati Jati gawe kuyon. bulan tengah wengi tresno tenan nganti tekan pati. Matur suwun. Matur suwun mangkaten sarengan kula Mega Suara Campur Sari dan STA Audio juga